Kakang Bayu lali welingku yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamrih supaya lampune le kanggone asupir kaya mantur balik jungkir akeh korban ketrawasan tulae besake sing ngandhut anak rabine pasupir dosa nenonone aja padha enak eling ototae nyawa prayoga manuta lalu lintas paturane ujine keluarga bali mulih slamet wah jan panjen lek Sumberingin Kidul iki jan enak maksudku cara kasarane iki ukil ngono ben suasana iki tetep gayeng regeng ora mung awake dhewe sing luap-laup ning uga eneng lho ekstrane kembang api kembang kuwi sing ngarani api iki geni dadi kembang sing panas iki golek ana ngono kembang api saiki diteruske ning gene sinden sesendunan iki mau tas Kakang Mbakyu Jolali Welingku diteruske ibu-ibu lan adik-adik waranggana iki sik enek wektu sing mirunggan kanggo ngregengke swasana ana ing Sumberingin Kidul kene ya kok Kang wong pancen ya bengi iki niat ngajate iki lek-lekan senajan apa kuwi jenenge senadyan tata gelar ki kaya mung guyon-guyon ning jroning batin ki tirakatan lho Kang nirakati desane muga-muga ora eneng alangan sawiji apa mula ditanjakke ya Gong iya paranggonane kabeh ki mengko didumi rata ular kambang Mbak Uji iki lek ra sliramu sing ngumandangke ular kambang rumangsaku kingku apa wong urip neng ngalah ayo donya tinggal tata lawan budi utama ika kasendawa urip mung sedhela
Iki mau saka Bapa Tomat nganti lali dung diwaca ki, Reng. Iya. Keslempit iki mau. Iya. Pak Tomat. Oh, beringin kidul. Kersaki kutha Blitar harus lingkuh. Waduh, duh. Blitar. Kutha cilik ingkang kawentar. Ya, aku bedit tembangke punjung ngono. Punjung iki. Dicak oleh luwincah. Dungen duwe anak siji lho kok balik kaya enom neh mangke. Ora kok saya tuwek iki ndak lho. Ya, diteruske. Wah, jan Mbak Puji. Ya nek wis jeneng ular kambang mas aku jan kaya kepenak. Yo, diteruske ora usah kakean rembug iki. Kang Percil karo Kang Kuntet. Ya ben tata-tata munggah. Aku arep neruske tembange sing kepenak. Gendho Punjung. Ya, Purbasari. Purbasari yang iya. Ben ngumandhangake tembange kutha Blitar. Oi. Wilujeng enjing Cahayu. Wilujeng enjing. Jan sore mau urung tak singgol Mas aku kaya eneng sing kurang ngono ki apa lho. Jenengan lek enek sing anyar mesti lali arep sing lawas. Duh, kaya ngono pemirsa. Woi, ngenah cilikamu ki sing nuntun ya aku lho ora. Tenan malih wani karo Rama ngono ora. Ramone anak-anak. Anu iki cara wong mae dhewe anu Pak Gondo Punjung iki Pak kasihan Pak Gondo. Dadi menenge kaya mesem. Ayo, jumeneng. Nggih. Sareh-sareh waton pikoleh. Tombitan. Oh, Punjung. Isik. Sik tak kei kesempatan ngomong iki Pak Percil nggih. Mas Percil. Nggih, pripun? Pak Wah, Bos. duh, busanane iki mau ganti ya. Lah, nggih to kula niku disiplin nek kalih jenengan niku. Sesuk gawe abang lho lali. Benjing abrit. Iya. Nggih, kula pokoke marem teng mriki sakniki. Terus saling iki terus kula tumut grup mriki mawon pokoke. Iya. Niki dudos napa kula Pak Bos? Loh, baturi gendok Punjung no. Kutha Blitar ya, Jung. Oh, apa nembang Blitar to, Jung? Nggih, Mas. Wah, bocah iso menik-menik kaya ngene piye. Jomplok ento. Loh, lah, ya aja ngono to. Ceplukan. Aku ki wong menep. Padahal jemblem Menep apa nih, Mas? Menepi golek nggon sing sepi. Ngono lho. Dadi SMS-an. ora tegese menep saiki wis meneng. Ngoten. Menengah. Tak kira menepe mergo wis gelem kepeken. Mas Kuntet kok ketok ruwes sik ya. Lah pripun jenengane Wong lek ketok resik niku pripun to? Piye to? Wong cirine ketok resik wis apene budal. Dadi aku ya ora. Aja ngenten-ngenten. Lha delok aku jerawatan. Lah ya kangen karo bojo. Oh iya iya.
Nggih, saestu kula kok. Bojo napa bojoan? Bojo lho. Saniki usume dagelan duwe bojoan lho. Lagi kersane sini ngono. Nek ora duwe ndak gaul lho. Nek kula mireng mawon kersane kula mboten meri. Oh, ngoten. Lho Jong, ora meri lho, kudu meri kowe. Ya ora iso. Aku ben kaya piye kancaku kaya piye tetep kuwi urusane dhewe-dhewe. Nyapa to? Oh iya iya. to. Urusane karo sing gawe urip dhewe-dhewe. Ngoten. Aku ora gelem meri mbok ya awakmu ning ngarepku ngene-ngene ya wis ben. Urusane dhewe-dhewe. Ya to. Lah aku apa nyapa ning ngarepmu paling yo mbadok. Lah iya, kanca ki mung wajib ngilingne, ora wajib maido. Elingno, percil. Kula pun kula elingne. Umpamane Kenek apa ora mbok elingne? Ora. Ayo kita teruskan. Ayo apa? unjung ya. Eling-eling bojone kanca. Ya. Lah nek kanca iki malah. Blitar. Blitar Iya. kutha cilik kang kawentar. Lho. Apa? Etipani Gunung Kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Terus piye kae? Peta berontak Terus sing dipimpin Supriyati. Oh enak niku pokoke. Remenan kula niku. Aja suwi-suwi. Mboten. Pokoke aja nganti sore-sore ngono aja dilebokne kono ya. Yo, 3 2 1 genduk kunjung. Kunjung dengan lagu Blitar. Buka celuk lara buka celuk ya. Ndak no diompake no kok celuk piye to iki. Oh nek jalukan. Go Mas, diteteske. Tung. Monggo. Monggo sareng-sareng. Menika tayupan lho Mas. Etet kemadhep. Kendangane gawe nggo mino. Nggih, tayub nggih. Iya. Pak Bos. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dipeni Gunung Kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta berontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sangnata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijek Enuswantara lan uga Bung Karno kanggo Apa tomat? Kaloka Aning tlatah Blitar lahir cilik kula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh kang padha
rada ingkang bisa nyawijeke Nuswantara lan uga bongkarna sing kondang galokan aning tlatah plita lahir cilik mula ora mokal blitar dadi Kembang-kembang kembang ora mokal akeh sing padha nyatakne yen tak geni ngurupake semangate yen tak bangun kulake patriote ora lho kok ora pas gong piye Kuwi jogate wong mendem ngono kuwi. Gak dipasne kok. Ya. Sing joget harus sing nembang pancen. Niki pokoke anu aneh ngeten iki. Sepel. Dene wong mendem ngoten niku. Ora pas nego yang penting Oh, enak. enak. Nah, terus ke Mbak Lah Lucy. pripun nek mboten joget ngeten Mbak Anto niki nesu ngoten niku. Po nih kok kereng rawuh ya. Nggih. Ya, Mbak, diteruske. sinten iki? Loh, Mbak Lucy Ah, Brahman. nggih to. Derekaken wong gara-gara niku pokoke jenengan sopir kula kondektur. Ah. Manut kula niku wong iki. Iki ning dulure dhewe Kang Dahlan Banto lali sok Senen Pahing. Jak layangan iki kok cateten tanggale. Ya tanggal pinten niku? Kapan? Oh kuwi anu sing dampingi awakmu iki sing arep nyalang. Mbak Lucy. Dipanjeri 10.000 Mbak dalah. tak gandenge karo Tole Bayu. Dah iki lho. Iki yo. monggo Gentasan lho. Tole. Mangke budi nggih lho nggih. Lah nggih. Gampang. Kuwi wis masuk anu Cil. Masuk Apa koran agung iki, wah. yo. Wah, dituntut menjadi lawak. Wah, pokoke wis dhuwur jenenge Mas Budi. Mangga tole. Bayu. Kita golene rada bagus sih Bayu. Ah, bagus. Budi ora usah Budi. Budi rupane standar wis ora usah. Selamat pagi Mas Bayu. Ya selamat pagi Mas Eko. Lho, Jel. Suara MC ngene Nggih nggih MC. Ning sebetulnya Yu, Piye, piye? banyolanne apa ora? Ayo. Nyapa to Yu, mbak nyolor ra ketok. Enteng. Wah, apa banyolanne khusus anu nggih Pak Lurah? Iya lurah. Lah, Piye. rungokno Mbak, rungokno Mbak. Piye, piye, Piye Yu? Ya lek kuwi lurah nggon aku. Oh ya, piye? Waktu penataran. Lah, Golek P4. nganti anu tak. Kuwi lho. Jenengan mandeliren Pak Besok Bos. anu rasa renor-renor kowe nek ngomongin rusuh tak gidik kok. Ngapalnya butir-butir Pancasila. Ya, Yang bener. baik dan benar. Ya, nanto yo sikute nyodok Sorry. denku. Wae sing bener kan Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Ngoten sampeyan. Lurah nggonku ki ya Kleru. Seloyo. Oh. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Malaysia. Walah. Tak jeguk pisane kok. Pejan. Katanya Bayu ki belum golek-golek Iya. Semakin lama Mas Bayu semakin hebat. Yes. Lah sing nembangnya piye yo? Dalam nembang anu kan. Awakmu nembang wong mamane sing nembang lihat kebunku piye? Oh nggih. Heeh. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Iya, Ada Mas. yang putih dan Dan ada ada yang yang merah. merah. Setiap hari ku siram semua. Iya. Mawar melati, sang bener kan ngoten wae ya. Iya. Anwar melati, semuanya indah. Terus Waranggono. Nggih. Ini bundutan. Bayu nyelot-nyelot apa ya? Wah, Bayu kok. Mau ambengi yo bangal banget. Jan Bayu. Lah. Cakilan jan apik ya. Budi mutung. Budi apa? Rupa ya rapi. Dadi kowe jare ya dadi Janaka Ah, barang. kondang kowe. Kondang. Sampai dadi cerita. Janaka perang mecal ndase Budi iso. Ya, datenge Mas. Monggo. Tresno Waranggono. Terus Waranggono. Nah. Sik dijajal dhisik ki ngompakne suasana. Nelongso cajuruning rasa. Nelongso rasa rasane nanging jroning atiku Bersama Pak yen Yahman kelingan Supringit. esem gemuyumu laras swara Yes. gending tresno gawe kangening atiku tansah eling
aku ro sliramu. Hop. Wah, kok wis ono Mas Ferdilian? Lah, semerap kula. Ayo, Nyanti. ngernet tok. Kula kondektur kok. Ayo diaturake. Yo! Dia musisi sing tak tresnani. Iya Mas Bayu. Senadyan ana paribasan tresna kuwi ora kudu duweni. Iya Mas. Ning tresnaku marang sliramu lahir terus sing batin. Nek donya nganti delahaning akhirat. Longso rasa rasani nanging jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ro sliramu. Ora ketemu kaku gak atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga jarang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eluhku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ora kudu duweni. Sumawardani, ada Mbak Lucy Rahman, juga Aji Sote Production. Oh iya Mas Haji. Ya. Selamat pagi Mas Haji. Rakerasa wis sawindu nggonku ora ketemu kaku gak atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eluhku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ora kudu duweni.
tresno wanakara. Matur sembah nuwun Mas Eko. Sami-sami Mas Bayu, Mbak Lucy. Ya. Ngene iki jenenge pemerataan Mas Percil. Nggih. Bar Bayu mengko terus Budi. Lah, gitu. Jenengan sopir kula kondektur. Lah enek sing arep munggah kudu kok sengkane. Gitu. Kula niku napa to? Ngeten iki. Sareng-sareng polane nggih. Mboten wonten Mas Budi, mboten wonten Mas Bayu, nggih mboten regeng. Ngomong. Saling membutuhkan. Tulung ono Mas Budi. Napa? Sakniki Mas Budi. Iyalah. Betul. Ben Rencanamu bagus. Wah, liyane putih, deles pinggire dikai ijo-ijo. apa ijo-ijo? Ya niki lho. Tilak mbladus mergo wis lawas. Oh. Ayo diaturke karo Nduk Nana. Maca opo lho. Tembange Liyane putih-putih apik nyapa nggo pei pleret barang iki lho. Peh, Wis bagus sih. sing paling apik iki lho Jen. Kuino saking ra tau diumbah terus lumuten. Saking ra tau diumbah lumuten gilane Mas. tembange selingkuh, Mak. Ya iki Pak Tomat juga. Ya, Tembange selingkuh. Piye. Kowe kudu iso banyol ra ketang sitok. Ayo. Banyol apa aku? Ya enggak ayo apa terus cerita. Jarene awakmu nek cerita. Ayo, Aku kuwi duwe cerita, saiki aku arep mung arep bedheki sampean. Lah, iya. Sapi iki sikile pira? 4 Bud. Lah kleru. Lho, sikile 8 no. Loh, Pak sapi kok sikile Lho sikile 8 saiki kok ngarep enek pira? Bapak kok ngarep? Loro pira? Loro. Kok mburi? Loro. Ah, kok samping kanan? Loro. Kok samping kiri? Loro. Dadi pira? 8. Lah iya, bener to 8 to. Sapi sikile 8. wah, jenengan mboten gadah bedhekan sapi. Pak Putro. sapi sikile pinten? 8. Loh, 6. Lho pira? Piye to? Kok sapi sikile 6? Iyalah. Lho kok iso? Sapi tupak-tupakan. Oh, sapi ta. Wis, dalangi yo Kok pikirane nggon kuwi terus iki Pegel aku pegel sapi kok 8 kaya marane pegel ning. Lah, kula nerusne iki kok sapi apa sing ora duwe sikil? Sapi apa ora duwe sikil? Sapi apa sing sikile Ya sapi cacat to ya. Sikile ra ketok apa kae? Ya sapi sapi nglangi. Oh, nglangi ya ora iso. Sapi numpak truk. Oh. Delok kula mung ndase tok sikile ra ketok. Saiki tak bedheki neh. Nyapa? Urang sapi kul ki mati matane pira? Apa urang sapi kul? Ya akeh no Bun. Akeh. Lah, urang sapi kul ki matane pira? Lho, akeh. Oke. Ya 6 no. Lah kok 6? Lho urang sapi karo kul sapi pira? Alah, kuwi kengetoken lho, Bud. Ngomong Kaya aja sapi ngomong sepikul. kol ki ro mripate kul. Sepikul ngono, Bud. Lah iya urang sapi kul. Alah, sepikul sesuk ben nggih ngono, Bud. Wah, budi ki ngare kobong aja wis. Weting ah. Wis tau ro mripat kucing, Bud. Lah, aku Bud. Wis ro mripat kucing, Bud. Mripat kucing. Wis nate ro. Sampun. Nah, kae mripat kucing kae karo mripatmu apik endi? Ya apik mripatku mripate wong. Apik mripat kucing. Ah kok ngoten? Lho, kowe wis ngerti ning gene akik kae enek sing jenenge mata kucing iki regane jutaan. Oh, saiki Nah, kowe roh enek mata budi ora Ora enek. enek, ora payu. Ora payu. Ya ora payu ya matane ya sing ngene iki kok. Payu. Lho, ning akik kae enek lho Bud, batu Nggih. mulia kae, ya batu Wonten. anu permata kae. Iki sing jenis mata kucing ngono, apik ngono. Larang. Larang. Lah, lho budi ku apane sing didol ning payu. Oh ya wong kuwi Tembange selingkuh. Selingkuh niku sing priye? Piye, Bud? Contone? lho sik wing sing wedok sik kok. Lho, Sik wedoke sik. Piye? Ayo nah terus nono. Selingkuh ora sampeyan musibah, Mas. kuatno ae, dikuatne. Ben isuk pokoke kumen banyu anget wis pokoke intine Wong ki marai kurang telaten nek nyawang aku lho. Lah kok klaten piye? Ditlatenono ya tetep ngono. Sakjane aku ki cara apa kuwi irung ya apik, mripat ya apik, kuping ya apik, ning kurang bener lek ngethukke ngono wae lho jane iki. Lho, ning keluwiyen. Sing luwih apane? Lah ya didelok dhewe lah awakmu madhep rono sing rodok maju nggo ndi iki wis nonton wis seru. Jajal golekno kaca ben ngilo. Lah iya ngelwo ta awakmu sadurunge ngomongi ngelwo wajahmu ki kaya ngopo. Aja sia-sia to, Mas. Ya selingkuh. Lah madhep rono delok lho lah nek sing maju to menonton wis seru Pak. Ora kok maju lho kuwi, bathuke kemunduran. Wah, Yo selingkuh diaturake Mas. 3 1. Enggak. semriki. Bathuk kok mundur. Yo. Halus tapi jeru. Nduk, Piye, Kang kowe Mas? iki jane ana
lajeng kene-kene lungguh tak kandhani biasa mbatra karo Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marone ora nesta nanging malah Nyokrawati bebarengan kepur ing sih tresna suci. Ayo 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 le ayo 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 Wiwit biyen Mas aku wis nate matur apa Loro larane wanita sing diwayu ning yo kene ketigane mring baju Mas nemu niat arep rapi loro ngene lojeng murih kenang karepku timbang selingkuh arak luwe becik wayu apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti Kuat Mas kuat urip nambah sujanmu pancen angel jen pancen angel karepe ati kencana Mas tuladane coba wanita nganti kene-kene jen kene-kene lungguh tak kandhani ya sepotro karo Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah Nyokrawati bebarengan lembur ing sih tresna suci. Jos, sampun nggih Mas. Terima kasih matur Jos, nuwun. Matur nuwun. Suwun nggih Mas Persin. Nggih, matur nuwun Mas Budi. Bocah kok bagus kok. Mas Budi Jan. Nyolot sik kok nyolot koyo ngono ki Mas piye Mas Budi? Ya ben to ngene iki no jan wis aku payu rabi ngopo. Iya ora masalah Mas Budi. Oh. Halo Mas Budi kan Mas Iya Budi. iya. Wah. Itu tak tutuk. Iya, diterusaken. Nggih Pak Bos. Mas Budi pun, Mas Bayu pun. Ya. Tul jain Jai catul jai di kuntul cari banyak dong ke bacul karisi Mbak Wia, Mbak Hei, tul jai nak jai catul jai di kuntul cari banyak dong ke bacul karisi Abang-abang gendera londo ngetan sithik kukuran mayit kami akan kutanda mata wes kukur kukulek duwe Elang kaleng konco diirisi Elang kaleng konco diicipi Yen eling konco bakal mukti Ceng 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 Tul cae nak Cai catul cai di Kuntul cari banyak noke bacul kali siji Kuntul cai nak cai catul cai di Kuntul cari banyak noke bacul kali siji Wah, jan Mas. Diteruske Mas. Nggih. Ya iki kanggo ngregengke swasana iki mau ya akeh sing padha ngersake edan turun kaya ngapa. Wah, wah lah kuwi. Piye? Kaya wong edian turun. Niku ta? Heeh. Satu nada buat Mbak Via dan Mbak
Lisan. Dek iki wong loro iki kon banyol ya iso Mas Percil. Napa saged? Delok aku ya. Ora mek buti karo. Lah napa nggih lah? Aku wis ketemu haus. Ora mek buti karo sapa. Bayu sing iso iki delok nang banyol lek apik ya. Oh banyolane apa? Dagang kamu banyol. Dagang apa? Apa? Loh, Nyawong guyu. nyeritakno lemu adus sithik iki lho. Apa adus digremeti ula kok ngisor no anu viae. Wo, lah nyapa. Gremet ula kok ngesor. Ulane wireng, Mas. Ya digremet ngono ya alon-alon. Wireng kek gila semune. Kuwi ula dumong. Mergo tas kungkum ki lho, Mas. Ning jeding. Yo, diteruske. Bayangne ula sapa lho. Edan turun. Biayaan. Edan turun. Enggak apa. Joget Mas Kundan. Nggih. Hei. Modek. Heh, Mari kawan. mancing, Cok. Mancing. Iya. Kita senam bareng-bareng. Min tun Ayo, Min. tilu. Jom. Jom, ayo. Ayo mancing Ayo, lare. ayo, Cak. Tahu. Modek. Min. Mindun tilu. Ayo ho. Bersama Bidan Nursi. Langit dadi saksi, bumi melu nyaksani. Suci lan tulus lan ikhlase, welase nyariko. Parat tah parat maneh, anggawe ati suni. Magih manggu sing kelem telikas nampa welas esuk. Layung bisa dong sing bisa duweni, bisa seneng lo kaya wong edan noron. Serangke ati bisa, serangke welas bisa, nemen yang riko. Ajur wes ajur. Modek. Goyang bareng-bareng. Yuk Kusuma Wardani. Bersama White Coffee. Hey. Suci lan putih, tulus lan ikhlasi, welasun nyariko. Marang paran maneh, anggawe make mangga sing kelem telikas nampa welas isun. Layung bisa isun, sing bisa duweni. Bisa seneng kaya wong edan noron.
bersama Minaku. Apa kuwi? Lah niku wonten tulisan iso wong kene njenengan nembang kok nulis ning debok. Matur Munaroh emang sing dianotasi aku lali lagune iki apa no. Tak tulis ning tebok Munaroh. Ya mripatmu ro. Kowe dalang piye tak wasi ya. Ngancene yo Pak Bos lho tadi. Ya Pak Bos. Ade melok kene. Lah iya ya. Aku sing tak ditanyane apa sing tasih emang mari eling-elingku keling aku Munawaroh emang. Sing bener bae Munaroh ngono tak tulis ning tebok. Kowe iki mripatmu ya. Ya untungnya ora nulis Munandir. Nggih Mas Percil. Nggih. Niku aku geguyonan sawetawis dangu Mas Kuntet. Nggih. Napa sing kedah diaturake kalian para warga gedhe teng Sumberingin Kidul. Sepindah kula nyuwun ngapunten ingkang kathah dumateng warga besar Sumberingin Kidul kalian panjenengan bilih wonten kelepatan nyunggunging samudra pangaksami. Kula namung saged dedonga dumateng masyarakat Sumberingin Kidul sak sampune ndarbeni hajatan bersih desa. Mugi tansah keparingan sehat wal afiat. Amin. Rezeki ingkang agung, ingkang barokah, ingkang halal, Amin. kenging kangge sangu ibadah ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala lan tetep rukun. Amin. Amin. Cile ndongakne Cil. Wis, ora usah ndungane sing tuwek wis sing nom wis seramat. Ya sami mawon sing baken kula nggih netepaken apa sing diaturke Mas Kuntet kalian para warga agung wonten ing Sumberingin Kidul. Kula atas nami keluarga besar kanca-kanca pengrawit Ibu Waranggara lan sedaya kemawon nggih nyuwun pangapunten kagem para warga wonten ing Sumberingin Kidul mligine Pak Arianto selaku kepala desa mugi pinaring ana kawilujengan lahir batin kuat rasa sentosa lahir batine anggone momong warga gedhe wonten ing mriki. Insyaallah liya dina bisa sapa temen malih. Nggih, Mas. Pak Bos. Ya.